bisa tak tiru gayanya api. Biasa. Iki yo ah ora kurang kalah Chile boleh itu. Nanti mah dikeke sing aha terus sih piye. Ngerti nah sing iki lemah. Ngapa toh Mas? Si Ahoy akan mati dhewe terus. Thank you.
ganti. Masih itu ambil antok. Ayo. Padahal 14 loh antuk isan.